apago. Lunggo sing kepenak yuto. Inggih sinuwun. Senengmu sanggepe sapa? Yudha Kusuma. Yudha Kusuma. Inggih. Biyene Yudha Pangrawit. Yudha Kusuma putranipun Rio Pangrawit. Oh. Dadi anak Yoga. Leres nggih. Iya. Muni sapa kelahiran nggih? Kula saking Ngawi, Hadine Ngrat. Sik to. Kok ngawi Hadine Ngrat iki maksude piye? Caketipun Surakarta Hadine Ngrat caket kalian Kasunanan. Oh iya iya. Trai ngawi yo. Trai Kusuma rembes sing madu tedhae Andana Warih mijiling Amaratapa. Dadi ado watu cedaratu. Leres sinuwun. Iya iya. Kae bekakan sembulike sapa? Niki. Eh, kowe iki lho. Kula. Kula, Pak. Sapa jenenge? Kowe. Kene ngawasi kene. Kowe arep ora kuring mawon. Napa? Kula wedi kare jenengan. Kok iso? Maju kene lho. Pesenan saking Pak Lurah, Pak Kades. Ya kowe iki. Nggih, kon ndawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Kula, Pak. Jenengmu sapa? Kula Komet. Ya ngerti karo kedoprak. Halah nggih. Ngertos. Kudu negarane wong kepethuk ing antarané andan karo ratune kudune piye? Nggih, niku. Niku piye kok iso cengengesan ngaturke pangabekti. Ngaturake pangabekten kunjuk dumateng panjenengan. Pangabekti kono. Ngaturaken pangabekti kunjuk dumateng ngantin sinuun ngaturake para bekti kunjuk dumateng ikan sinuun tak tompo pengesturu tambah ngomong dalam bincin mawar lalai saiki ini tampi mawar tampi
Kulo kabe piye? Nggih, niku wong. Lah iki sapa ora? Blas kulo. Wong iki nek wis jeneng adep ratu kudu ngerti karo sing darani sastra. Lah leres sastra. Sastra utawa ngerti? Mboten. Tahu melu kedokteran apa durung? Dereng nate, Pak. Kurang tahu. Tahu nur, bingkai tahu nur. Eh, melok lagi apa yang mutu toprae bangkrut kok? Orang si dompetas jereng. Oh, geng. Oh, ini termasuk anu anggota apa geblok? Grup hampir gila ini gini si buyar. Buyar. Padahal gue niku bagian ngerek rol. Ngerek kelir. Oh, no. Ya sekolah buat saya. Geng, Pak. Sekolah apa, Pak? Madrasah Hidayah. Madrasah Kepti Bariyah ya iso dari barang ya insya Allah jadi salami si Afib ya, sing penana sing penana tapi ini tadi ngatek kok ngatek salam si Afib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jal, butah jal mau limpat seberapa tamat batok buru isi telek ini bisa si Afib. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Sae mondok. Nate lho tung pondok. Ning ndi mondokmu? Kula teng Bojonegoro mriko, Pak. Pondok lokal. Nah, terima mriki, kula kawe dinten 4 juta, Pak. Pondokan. Mondok terus dino 4 juta. Nggih, mondok opo? Niku tur rumah sakit. Wah, kuwi ngamar jenenge. Jenengmu Komet. Komet. Jeneng asline sapa? Kula Vino Bastian. Kedhuwure kuwi. Kula niku anak Cina, Mas. Rupane ya dangkel jatiye Vino Bastian. Lah aku mau saya milih wong sing jenenge Mamah kok ya. Kula niku riyen kan Cina asin. Kula irang nembe pirang menit ngoten ya, Mas. Kula riyen ngebos botol lah kaya ngobong botol kula katut. Oh, dadi ireng gara-gara kuwi. Nggih. Dadi asline Cina. Nggih. Wong pinter dalil ya. Alah nggih. Dalil ya iso ae. Nggih, insyaallah. Sering dadak dhewe. Aja nanti kalah karo Probolinggo. Lah niku apa? Karo kowe adoh ya. Adoh. Dalil itu yang menyesuaikan acara to. Iki bersih desa, bersih desa. Yo, paling tidak kiraahmu sing ada maknanya bersih desa. Lah, ya jandang. Adepe rono. Adepe rono. Ben desa te. Lho, niki penonton, Pak. Lho, iki penonton kosak ngono mbak, nek kok iso. Pripun? Lah kok kudu. Layar kae, ngadek kok apa? Ngadek kok, ngadek kok. Ngadek kok. Ora masalah. Lah, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alif petakah urung tekan klimat piye ta iki wong kok kon kiraake sik rungono sik sing slereng iki suaramu lho slereng apa nggih cangkeme iki sing bosok wong wong muni ngono kuwi dalil ngono kuwi wis sak awake dhewe semampunya belajar dari yang paling rendah untuk mencapai sesuatu yang atas. Nah tapi kiraahmu mau ikra lho pelajarane cah paut lho ikra kena dipelajari. Alif fathah A, alif kasroh I, alif dhammah U, diwaca A, I, U. Artinya aku iki urip. Dalek. A, I, U, aku iki urip. Wong urip kudu golek gendaan. Maksudnya golek pahala. Tak tau apa oleh bimu. Ini yang daerah aku terdak pondok pesantren center. Kiai Besari, trak Kiai Besari. Wiruh, pondok pesantren center. Center itu
dari sentolok belum pak? Nah ini luri ini kan cahaya, hudai petunjuk, petunjuk si cahaya ini lah senter apa? Orang, aku jadi rodok gelor. Saya mau terus ngomong mudah. Dari ilmu lo, tuh, ini gue tak? Mumpun. Gak kita, gak bisa kita lo. Paling tidak dijumbohnya nih bersih bisa wi anadovatu minal iman. Nah, kebersihan ini sapirangan soko iman. Lah, wong karuan bersih desa itu dari wisok tau wis ane ngerti ini. Dari kata bersih desa, bersih desa bisa diartikan yang bersama pamong dan juga rakyat kita bersatu padu untuk mencapai persatuan dan kesatuan. Sehat walafiat mari mewujudkan persatuan dan kesatuan. Ngono dadi nek dhewe lagi bersih bisa ngono nek artine beda ya koyoke padha asline beda beda beda. Dengan pamong dan juga para rakyat kita wujudkan persatuan dan kesatuan. Bersih bisa satukan tekad untuk mencapai persatuan dan kesatuan. Banyak bersih desa ini paling tidak ngersi jiwane lahir lan batine supaya orang-orang suker sakit ada soko memolo ada soko bilahi caketok ikawi lujengan kadang termen dan kabahagian kabeh warga desa grogol mesti angin kabeh apa yang rusih nih ya desa ini didual wong desa ini bodol terus masyarakatnya mbok delengki bersih desa sing jelas ki bersih desa itu adalah bentuk rasa syukur. Bentuk rasa syukur. Matur nuwun awake dhewe karo sing gawe urip. Nah, gini ya ngerti. Lah ngerti. Desa Grogol ya nek dusun sing paling anget. Sing paling anget dusun Bukuh sing paling anget. Opo? Bukuh Kelonan. Kelonan ya Kelonan. Apa, Pak? Kelonan. Oh, Kelonan toh. Kelonan Kelonan. Melo aku nak. Ini ya nek Bukuh sing paling sedep. Sing paling sedep pandan. Iya iki. Nek nggo kolak, nek nggo kolak. Awak iki Mas Komet sampean kertas teng wingking. Nggih. Sing njaluk foto ku watah. Entuk kenalan iki. Iya. Rana anake Pak Tomo wae gowedi. Ya bae foto. Apa lho bahasa sampean dalu foto. Aku ning mantanku Mas. Ya Allah aku piye? Kata mantanku wis mati ya. Kowe kok masih bentuk Ratna, pantes jane. Pantes. Kayak lombok temumpang tahu lho. Gocekanmu ora bakoh tinggal gebres teglok kowe. Aku mau Mas pengalaman. Rumangsamu kowe iki hebat lho anu bocane. Ngene lho. Nggih. Tuh, iki ra iki lurae enggal. Okay. Jadi kebebasan berdemokrasi Grogol iki tingkate dhuwur. Hebat. Dadi orang dadekke wujude pecah karo tanggo teparo. Betul. Ha kuwi dalil TV. Demokrasi itu paling tidak pesta rakyat dari rakyat untuk rakyat. Iya. Karena itu dalam menghadapi pesta demokrasi itu paling tidak beda pilihan aja nganti tukaran, beda panemu aja nganti tukar padu. Sing menang aja umuk, sing kalah aja ngamuk. Iku sing penting. Sing penting kuwi. Nek kula gampang, kok iso gampang. Sarane sing penting ndongake rukun tur kanggo masyarakat Grogol mriki. Nyontoh wong India. Lah wong Grogol iki kan budayane Indonesia, budaya Nusantara, budaya Jawa iki adiluhung, ora kalah karo budaya manca. Kok kok nyontoh wong India? Tidak ada salahnya yang baik kita contoh. Betul, wah bener iki. Wong India karo wong Indonesia itu elek bedane. Bedane, bedane terutama nggon nek ketemu wit-witan. Pohon gede ngono kae. Nek wong India ketemu upamane sampean wite, ketemu dadekno wit iki lho. Upama, upama. Heeh, upamane wit tak semu wong India nek ketemu, mesti nyanyi. Piye? Koyo mile gaya. Koyo mile gaya. Koyo mile gaya. Koyo mile gaya. Nek nak wong India. Nek wong Indonesia ngerti. Wong Indonesia ngerti wit asem. Ya langsung.
Aduh, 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 adu